Sih soho diajeng lah tiba sinengguyung kalian Safira Audio Production ugi Safira Lighting boten katompen dalam menikmati dokumentasi kalian YouTube channel RZ Channel. Wassalam, semoga kita sambut all artis saking Campur Sari Gedong Laras. Semoga kedangan seluruh harinya Indonesia.
Setunggal tetembangan ingkang sampun lumaksana wonten ngarsa panjenengan sami lumantar artisipun sampun sari gedhong laras nggih. Matur kasugengan sugeng rawuh dumateng para tamu undangan ingkang kadhemen rawuh, semoga katuran pinarak sarana prayogi pinaraan lelenggahan sinambing rahayu wasugaten ingkang sampun dipun sampapaken dening ingkang hamangku gati utawi Sohi Braja. Mungkin tansah nuju prana penggalih panjenengan sami. Kinaryo kangge sampinipun saya sinambi atursani pagelaran seni campur sari gedhong laras. Ngaten nggih. Mugi boten kata lompet amberkahi nyuwun tambeng berkah pangestu dumateng dawuhipun Mas Basuki kaliyan Mbak Vita. Mugi tansah rukun langgeng ing salaminyo amin amin Allahumma amin nggih. Sinambi ngratos pamundhutan di request saking para bapak para tamu undangan ingkang wonten mriku rawuh pinaraan setunggal bongkos tunggal kita aturaken. Oke siap. Nggih. Om yang dari Madura ya, nanti ditunggu, dipersilahkan yang akan menyumbangkan suara emasnya. Oke bapak-bapak para tamu undangan ya, mangke kasumanggahaken model badhe atur tetembangan gabung kalian campur sari gedhong laras. Setunggal bongkos tunggal artis kita aturaken wonten ngapsa panjenengan sami. Santunipun dalam menika seneng goyong kalian Safira Audio Production wonten Jajeng Latifa gedhong laras. Sugeng sonten Rahman. Nggih, sugeng sonten ugi Jajeng Latifah. Bagaimana Alhamdulillah. Kabaripun? Sehat walafiat. Nggih waras nggih? Nggih waras. Sing utama niku. Nggih, sing penting sehat. Ing dalu menika Pak No campur sari gedhong laras nggih. Pipinanipun sinten? Bapak Heru. Oh, Bapak Heru nggih. Ditugekaken wonten dalemipun Bapak sinten Nggih, menika? dalemipun Mas Basuki Rahmat. Nggih, kanthi kajatipun? Nggih, pernikahan. Alhamdulillah. Napa ngunduh mantu dan iki, Pak? Nggih, ngunduh Nggih. mantu. Pernikahanipun Mas Rahmat kan Mbak Vita. Nggih, dipunjeke Pak. Mugi-mugi temantenipun saged sakinah mawaddah warahmatil jannah. Amin Allahumma amin. Nggih.
Mau sadungake to, Pak. Nggih. Saiki kula badhe nyapa para tamu. Ajae lek kula pirsani iki tamu-tamune wis selak pengen ngadeg nyumbang ngono lho Pak tak sawang iki. Nggih. Monggo. Niki mau nggih wonten sing saking Madura nggih. Nggih. Tak ada peseh. Tak ada peseh. Nanti nggih sing saking Madura ditunggu nggih. Niki kula sapa rumiyin Pak Monggo. No. Nggih. Nggih, sugeng sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kok sing anu sampean to? Apa sing mandhegan iki sampean ngono kok piye? Pak Ren, koordinator. Ngono. Pak Ren iki nyanyi nggih. Nyawer nggih. Oke, gak samantok nek kene wong sing gak urusan jenengan. Oke. Nggih niki langsung kemawon langgam sing pertama disukani pangkur ngimpi, Mas. Ya. Dipalani ya, Mas. Nggih. Dipalani, Bu. Kersane campur sane ketok nges. Nggih, ngimpi. Ngimpi. Nggih, jenengan kersa ta, Pak? Mboten, mangke nggih. Nyambar kebebasan karena Jawa ngimpi Pak Mantara mangga sasaran campur sari gedhong laras pimpinanipun Bapak Heri nggih Leres. sugeng midhane Pak.
Gayan ya Mas ya. Gayan. Gayan ya Pak nggih. Sik pisanan iki. Rongko jelas enek sing golong barang. Terus alik ren. Sing penting disiapke nggih ta, Pak? Oke.
Tembang mimpi sapa kabeh kamu kedatang. Dan menurutkan kebiayaan masa rumah meneng kita kemaskan. Ije, kepisan maling aturi kasugingan sugeng rawuh dumateng para tamu undangan ingkang katon ben rawuh. Monggo aturan pinarang ingkang salangkung prayogi ngerahake pasugatan saking ingkang hamangku katisur belanja. Mugia tansah nuju prana ing penggalih panjenengan sami kinarya pinarangan lelenggahan. Amirsani pagelaran seni campur sari Gedung Laras pimpinan Bapak Ibu ingkang madhepa wonten ing Kelurahan Tronggon nggih. Bapak Ibu para tamu undangan badhe mangke ngersakaken tetembangan utawi badhe nembang piyambak nggih. Mangke kasemanggaken tindak wonten ing sasana pepanggungan. Sampun kesasa kundur amargi nggih rawuh wonten ing daleme pamongi dhewe nggih diguyupi sing penting guyub rukun. Ngaten nggih. Bapak Ibu ingkang satu dahat kinurmatan ngangerantos pamundhut saking Bapak Ibu langsung Bang. Nggih langsung. Sewu kula badhe nyuwun bawa saiki kangge temanten kekalih Pak Woklo piyambak niki. Nggih leres, monggo Pak Min dipun paringi bawa. Dadarane Oh nggih. kula boten nyanyi. Oh. Namung ngoten to. Oh ngaten. Wong akrami ming ngono tok. Oh ngaten. Kula sawer. Nggih, nyuwun gegarane wong akrami. Aririn renggane. Nggih. Josep. Nika Jak niki lho. nggih tasih ditata. Tasih ditata Pak Min. Niki Khusus Pak Wo mawon. oh nggih. Niki pisan tok niki mawon. Oh nggih nggih nggih. Bawa gegarane wong akrami. Monggo diajeng Aririn renggane. Kowe lho sing tuwa. Gantosan Mbak Ririn dipun ganti Mbak Ririn. Yo. Iku kano. Jangan jukir balik, badan. Iya toh Pak. Sama sih. Dulu lah Mas. Dengeng. Bos, atau kemudian sawerane. Loh, kan punya wer. Saling iki. Kula ditus dulu. Tapi ning isore kok lek pinjut das, kula pripun? Ya aku tak jolin dasku kok. Das titik. Saling riyen Bapak. Ini juragan apa niki? Pak RW. Pak RW. Pak RW. Iya. RW pundi Pak? RW Gemenggeng. Oh, pekaten. Roda pikiran ternanggap no. Nanggap sapa? Aku ora Apa kok. iki? Sampai ra iso kok. Walah aku ketilang kan no. Ora iso lah. Seh. Sobat ya ra iso iki. Iso. Sampai iki kabeh. Iso kabeh, Pak. Pokoke iki campur sari Mas. Buat TikTok elok mereka. Gedong laras. Gedong laras. Sindene panggasin rondo-rondo ya Pak no. Heeh. Jan. Monggo pamundhut saking Panyamin kula wau atur dumateng pinanganten Iki sone apa to Mas? Safira. Safira sakjane penak men sakjane mengukurane sindene ning dhuwur. Heeh. Kalau sindene ning isor umpama sing isor rada tukruk madhep rene ge. Nyalane sing Gak iso. gawe. Kak, ini aboti Mas, gak apa-apa ta? Nggih. Kok rada unjono ya? Kayak Kalau meneh lah. Mana iki? Nggih. Pak Karno saderepun nuruti Bapak sapa iku men? Panyamin. Pak Nyamin kula tak ngaturaken uluk salam sekedhap ya Pak Nyamin. Katur warga utawi sederek utawi dulur-dulur Nggih. para tamu undangan sekalian sampun lenggah. Nggih. Mereka hadir dalam satu tujuan Kang. Nggih. Untuk maju kene to. Dalam satu tujuan memberikan doa restu. restu kepada kedua mempelai. Heeh. Dongane mung sitok. Apa kuwi? Mlaku-mlaku ning Klaten. Cakep. Tak Cakep. kongane Mbak Maten muga-muga dan cepet meteng. Amin. Ya piye to Pak? Pancen obat kok. Pancen wong manten
gatone iki bendang ngompong Bendang ngompong putu. bendang iman Jadi kekancingane kerukunan rumah tangga. dong apa ora Kamen loro nyantol enak. bendang tempatmu wong ndi to wong iki Kembang kene iki ya kene sing gaul so ya kene iki. sing sabar iya Panitia. Panitia PHBN. ngono gak takoni aku tiba ra dijerok neh langsung dipirang kali mudah Nah, ngefan karo sampean lho. Pisan ki cok Gegarane wong akrami. sak piro Dede, boleh bisa. Jangan buka. Capek. Sing akeh buat Pak No, piye Mas? Suara popot ya? Nggih. Boten pancen ya wis penak sami lagi termasuk sound enting. Yono. Regane yo melarang lho Mas. Luput kok. Luput pisan. Ya adikku, aku Mbak Yune. Mbok Wayu mau piye Aku kabeh? Mbak Wayu kabeh kok ki. Ya, nang atas. Mana teko adine ndi kakange sing Mbak Yune. Ya, ndi? itu alat itu wae. Rondo kabeh selawe loro iki. Soale lah Sintia karo ndo pisan. Maksud aja karo bayune iki lho. Jen nomor rondo. Rasa kesusu bakane ade bar jam 3 Pak De tenang bae. Ya ora macet. Kira panitia tak glangsing ngono iki ngono. Salaman sik. Ora sang nesu ndak duwe lara darah tinggi. Retno. Nyo. Jangan malah lepas kok. Luput pisan kena pisan yen dapat luwih gampang yen angel iya Pak Jan boleh diet yo ngene iki lho Mas yen angel ka angel yen angel lah ngono kok angel ka Iki buka kula napa Mas Mantoro? Dengan mawon. Kula teh, dengar jenengan kok rodok manik. Kalem karang tepak biasane ndak. Ora anu dengan latih. Oh, Latifah, piye nek karo Latifah piye? Waktu itu wae piye to? Iki jek terus tahun kabeh lho, Pak. Wes jangan lanjut kelas bengi. Kali isun kaya ngapa
Hebat gak gelem hebat. Hebat. Ayo makmu dipenak-penak nih. Tetap ditunggu. Ijo. Lo lempeng men kok. Mas Por sana ndi to kok cepet-cepet mari. Mbok sing santai. Sing ndi sing mati? Tak jaipong kira sing iki mati ben dibenakne alon-alon. Operatornya ganteng kabeh. Sapira. Sapira, ya, keren-keren kabeh. Rina wangi kasih. Yo. Kira kaya wong iki. Apa meneh nek trio wek-wek ning karo Pak Dwi. Yo. Wek-wek bang bebek ayo. Pendukung utama. Dadine kok ae. Iki sing nyamper sampean iki. Oh ngaten. Ngene lho. Tamu saka Budi. Madura. Nggih dipenaturi. Jadi menantu pindah nggih. Monggo tamu yang dari Madura dipersilakan untuk menuju Dareng Sastrono Budoyo. Anu samas Mas sepote Mas. Madura. Mas Sugis
dari Madura. Lelo lelo lelo. Gak usah tekan biar Mas, gak usah Mas. Wes kurang usah. Santai Mas. Masalahnya aku gundel Mas. Kalau mesti aja ngetril nunggu gak seneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun diparingi napa, Pak? Saweran. Dereng, bisa maksud kudune Selamat untuk Untuk- anak Basuki dan Mbak Mbak Tita. Tita. Hitungannya menapa menika, Pak? Semoga menjadi pasangan sakinah mawaddah warahmah Rungokno, Pak. Amin. dan cepat dikaruniai anak yang soleh dan solehah. Amin. Kula sip nih, Madura. Jenengan Madura sebelah pundi, Pak? Keliling semadura. Lah temenan. Ya. Kula nate nyanyi teng Madura ngoten ngapunten lho, Pak. Dhuwit niku dijeber, Pak. Rek. Oh nggih. Wah, aku nek padha Madura ngene jan tenang lho, iki disiapne Pak Nun sewu. Monggo Mas. Lagune napa niki? Rondo Kempling. Lah, domongi. Cocok nggih, Pak? Aku wedi nek musuh wong mendem-mendem ini. Hah, niki mboten mendem, Pak, tapi hanya minum. Ya wis. Ayo. Ning Ora, ngombe. mobil. Cuma minum. Pancen ya ning donya ki mau mampir nggih. Ya. Teng donya niku namung mampir mobil. Betul, Bos. Cincin leres. Oke, Jos. Ayo Pak Yamin, Ulang, nyawer. Wis nyawer. Asik-asik. Aja. Madura lagi ya, Mas. Asik-asik ayo. Dah pundi, dah ayu, pada tidak pundi. Kabingan tidak wae ora numpak taksi. Mboten gadah sangu lho, Mas. Dewek Asik, asik. ora wedi. Tindakan guru kula dengan kami. Kalau rasa mas alias kebetulan rancani kata rata angelan yang buruk egale-gale rencani tekan oma sampean kula paringi asik. Ayo Mas. Wong legen kalen momongan. Iki blonjon apa baju pada pindahan. Saya boleh ambil sendiri? Hello Mas, sampai anak pun ikut jiwa. Tadi mau dewe toh Mas? Kulo londo anyaran anakku limo dijeber aku sing mundut. Awan-awan Hei, ngobrolnya ning pasar baik. Awan-awan kanggoku rapati penting. ning semanggang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Josu ngalah ya ben rodong ya jamin kambing. Kempleng nih, kempleng. Mas, ndak jeber ngene lho Mas. Aku sing jujur sitok-sitok. Tanggal tuwek Ya apa ndak? Zona, ndak dijeber tak jabute. Semuanya ses. Terima kasih semuanya Jaya. Iya. Pundi Mbak Ayu pada tidak pundi. Kabingan tidak wae ora numpak taksi. Dewekan nopo
rencani tekan oman sampean kumati jeti umpamane aku ya gelem tenan sampean Mas hah jeti kulon sampeyan ampun kuciwa saya rondo anyaran bojoku lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar bae awan rapati Mas, kudu gelang opo anting-anting josmu lalang yo rondo Matur suwun, matur nuwun. Wes terserah sampean. Nggih, malih ta, Pak? Malih hongo bari Kongkon lingguh, Pak. Kok nimbu nggih. Getuk. Gedung. Ditemani Desi Dikon ya. lingguh, dikon lingguh. Getuk. Wes mending sang tau welu ya aku. Sepurane lho ya. Apa? Aku tau welu ya gak apa. Aku lek karo Madura aku tuh nyop ae jan. wes yo lagi nang dino. Apa iso? Kok iki wong iki tuh Pak sosok isen. Kudu hati-hati omongane wong iki. Mas, aku ini gedok, ya, teng Madura langsung gedok. Lan sewu jenengan kerjane apa, Pak? Sampun pensiun toh? Olah lah mboten. Oh, pensiun aja. Pensiunan apa menika? Kerjane akeh. Iki sing duwe Suramadu lho, Pak. Injil. Ayo Mas. Sore-sore panjang bulan
Ayo Mas. Sekalangkung, Madura, Matur suwun Pak Sugi. Menika saking Madura. Saking Madura. Nggih boten menutup kemungkinan katur bola-bola sebelah sisih mriki. Nggih. Kanca-kanca tamu undangan. Nggih. Selain bola-bolane trio awake dhewe kok kuwabe saged nyanyi Pak No ya. Heeh. Boten sasungkan lho. Mangke dipun aturi ingkang ngersakaken tetembangan langsung tindak mriki. Kula Nggih. pun telu ya Kang. Nggih, monggo katuran pinarak rumiyin diajeng reganis. Nggih. welu, Bapak Ibu ingkang satu dahat kinurmatan matur suwun sanget tasih pinaraan lelenggahan nggih. Ngiras pantos paring doa restu atas pernikahanipun Mas Basuki. Mugi tansah langgeng ing salaminipun. Sinambi angrantos pamundhut utawi gabungan saking panjenengan nggih menika artis kula ingkang setunggal dereng aktor petembangan nggih. Kita aturaken wonten ngarsa panjenengan sami. Ugi sinambi ngrantos rawuhipun Bapak Lurah, ugi pamong-pamong lintunipun. Nggih. Semoga kita sambut panjenenganipun artis ingkang mijil saking Kota Tahu Kediri. Cynthia Ningsih Gedong Laras. Pripun Bapak? Nggih. Oh ya. Saking pamundhut saking Bapak sinten niki? Bapak sinten? Jenengan boten kersa njoget mriki? Boten Bapak. Wong nggih. Alah gayaane boten saged lho. Oh nggih. Pamundhute ninggal katresnan. Nggih. Nganggo Rama jaranan. Ini ya teman-teman Oke. yang di belakang, nanti yang pertama langgam, yang kedua disogok-sogok gitu ya. Mau dilangkam kesek, sing kedua engko disogok-sogok. Kering. Nanti kalian senggaknya sogok-sogok gitu ya. Oh iya. Gak jelas tapi itu Mbak. Nggih. Iza, nggih ini dalam rangka pernikahan. Nggih Nggih. pernikahan nggih. Nggih pernikahan Mas Basuki Mas Basuki melawan sang istri. sang istri sinten sang istri? Hah? Sang istrinya sinten? Vita. Oh, ada di situ ya Mas Basuki dan Mbak Vita. Didongakne sik ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma Semoga amin. cepat diberi keturunan. Amin. Apa nih biasanya cah dongane? Sik tongkrong lho kok amin amin sik terus sabar kok. Amin. Dongane rabi pisan kanggo selawase. Aja dongane wis siji aja sampai pegat. Lah iya, aja sampai pegat itu tegese rabi pisan kanggo selawase. Betul sekali. Nggih, langsung dipinangkani nggih ninggal katresnan. Malah penak ra usah bawa bengi ngene iki. Ayo Mas yo. Nah,
Nanti jangan lupa disogok-sogok gitu ya. Ya disogok-sogok gitu ya. Biar disogok-sogok jandutan gitu ya. Oke. Oke, baik. Saya campur sari gedung laras. Sini goyang kalian Safira Audio Soho Safira Lipstick. Iya. Nangis sakroning atiku. Nangis selirana. Saranane Panji Saputra. Campur sari gedung laras. Campur sari gedung laras.
belakang. Ya, tapi tadi kurang Apa? banter. Aku tidak kurang mesok-mesok. Hah? Iza. Tak lelo-lelo dong niku, Pak. Pripun ta? Oke. Iza, ini ki sampun nggih Bapak. Dalem. Oke. Nggih, sampun satu-satu ya. Nggih, siap. Matur nuwun. Oke, siap-siap nggih, siap. Oke. Nggih, kalau aku pamundhutipun ninggal katresnan sampun dipun pinangkani pamundhutipun Pak Sugi saking Madura ingkang nyuwun tak lelo-lelo wedhung ngundang anak nggih. Sepote jaranan, sepote njaluk jaranan. Semoga kita sambut panjenenganipun diajeng latih Pak. Gedung laras. Hita. Pinangke wonten sesajen ingkang angka kalih wonten pamundhut saking Pak Sugi Madura ingkang nyuwun Napa? tetembangan nggih menika tak lelo-lelo lidung Unjing, udang anak. udang anak ngoten nggih. Nggih. Siap. Para bapak dan para ibu para tamu undangan ingkang katemben rawuh katuran pinara ingkang prayogi nggih sinambi ngrahapi pasugatan mobil mangke badhe gabung kasumanggaaken. Nggih, langsung kemawon monggo. Gedung laras disukani tak lelo-lelo ledung nggih. Spesial kagem Bapak Madura. Nggih, laras. Gedung laras. Tak lelo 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 lidung semenang ojo pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang tak gusti tak iso urip mulya dadiyo triyo kanggo toko yurake asmane mong tuwa dadiyo pandekari iso wis menang anakku kali mulane dadari koyo desuto gegilani lagi golek isah nangis tak lelo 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 lidung semenang ojo pijer nangis tambah selendang abadi tahu yen nangis ibu muda gedung laras
Niku wau pamundhutipun Bapak sinten? Bapak Sugi saking Madura. Oh, Bapak Sugi saking Madura. Ngudang anak. Iki ketarone tiange niku lak ngudang yugane ngoten niku. Heeh. Pak Lelo ledung bagus dhewe ngoten nggih. Iya mesti ya ngono. Nggih. Untuk lagu yang kedua mungkin wonten pamundhutan gending malih Bapak, monggo. Napa ingkang kersa paring pisumbang swanten? Bagaimana Pak? Pak Iren sudah siapkah? Mungkin dari konco Platin. Hah? Oh iya, grupnya mau nyanyi tok masuk ya mau. Atau konco-konco Platin yang mau gabung mungkin monggo dari